Sing rada gede-gede rata. Kon. Bocebah. Tukang bathuk iki ojo tentene boh tak idoni wae. Mayune kok nek kaya pura. Aja nyebut nyebut. Kocok lu boh. Hah? Kocokan kan lho, Pet. Nyapa? Ini kono kok gede-gede. Nek kae kan didol to, boh. Beda. Pirang gitu. Iya didol tapi kan Siapa nih? dipangani dhewe. Nang golek nang kok. Kilo matang. Ya, diwik-wik. Ora dikruduk. Kebune Ki Wulu saawak. Salah kayak ini. Ambune ora enek sing mateng. Jadi wae ora akeh. Lah tapi kuwi nek kok jarne ngene ya entek. Urung-urung mateng kuwi. Bok istek. Apa kate dereng suwah? Jingklong tok. Apa jenenge? Agenda nyolong hari ini gagal. KKN kan nginep to, nek iki gur nang sekolah. Kata-kata. Apa kata? Oke. Tak lebokne BTS. Mbuh-mbuh jam madang awan leren bar sedine rong sampe. Eh, iso ngene to.